Raden Prayitna samuriris eka balik titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi Kilar-kilar semedyaning tengahing latar milengono lintang Bima Sekti Gaguk sadulita mel nuwun sewu Ndara. Lah kok teko sak mangke Ndara Janaka rawuh teng Karang Kadempel ning benten kelawan padatan. Nuwun sewu. Sampeyan adat saben rawuh teng Karang Kadempel menika mesti kanthi pasemon ingkang sumringah nengsemaken penggalih. Lah ning nuwun sewu sak menika lah kok teko suntrut guayane sampeyan Ndara. Kenging napa? Teko kaya wong nandang sungkawa enten napa enten perkawis kalian salah satunggiling garwa Madukara. Ingkang adipun Semar nyadong dawuh Ndara. Kakang Semar, kula sing gedhe pangapuramu Kakang.
yen to sowan kuning padukuhan Karang Kadempel iki ora kok bakal nganti marang Kakang Semar saat majamu bakal budal ngayahi gati nanging anane aku parapta mrene aku mau ngarep njaluk pepadang ya pepadange ngati saka Kakang Semar kanggo Arjuna pripun nalika semana Arjuna antuk sasmitaning dewa kalamun to aku kudu nggayuh wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Trimanggala kamangka Wahyu Trimanggala kuwi mau dudu kok mung sawiji kanugrahan nanging kaperang dadi telung perkara ya dadi telu wujuding wahyu Kakang ya ingkang sepisan kang aran wahyu katentreman ping pindho wahyu keparajuritan banjur ping telune wahyu pulung ratu Kakang bingung rasane Arjuna mergo aku bingung durung antuk trontong-trontong sulak ing pepadang kudu menyang ngendi nggon Arjuna lumaku nggayuh wujuding salah sawijining peranganing Wahyu Trimanggala Kakang Semar apa ya bakal kelakon Arjuna ora bakal sida nggayuh kanugrahaning dewa ya peranganing Wahyu Trimanggala Kakang nuwun sewu nek sampeyan ajeng nggayuh kanugrahan iku gampang lho Den mergo sampeyan iku pun ngibarat wadah sampeyan iku resik sampeyan ora tau tumindak neka-neka ya senajan to nuwun sewu amit garwane sampeyan niku kathah ning sampeyan sembodo sampeyan tanggung jawab ndhe bojo ya ora mung trima di anu tok ning nggih tanggung jawab beda kali anak kula genrolos nika nika iki sing takon bapa mun pirang-pirang ora tau buka ning tak pantak ndasmu wis menengo wong tuwa iki senenane iso kaya ngono iki wis menengo aku mangkel wadi ya kuwi wadi ya kan ora wis pira sing takon bapa 5 waduh iki ya mbeling tenan kok lha witekno ya piye gak rupane persis aku kabeh kuwi ora 5 kuwi sampeyan niku gampang ajeng gayuh kanugrahan pun monggo kula kanthi kula derekke menyang pundi lampahe mlampah sak puruk-puruk Semar sing derekke kalih sampeyan ngaten nek pancen perlu sampeyan betaken wujuding peranganing Wahyu Trimanggala nggih digayuh merga titah menika dipun wenangaken miwah dipun wajibaken budidaya Lundara mulat mara sang Arjuna semunira katserpan tinggaing mungsuh nirang padha kadang yen mangkono Kakang ndak kira bab perkara nggonku bakal nggayuh wujuding peranganing Wahyu Trimanggala rasa dadak nganti kelawan Kakang Semar mergo tak kira Kakang Semar kuwi wis bola-bali nulungi kelawan Arjuna lah nek kula purun-purun mawon nderekke sampean ora Kakang aku tak budal dhewe Kakang pripun Mak janjane ndaramu kaya ngono tindak dhewe ora nganti karo awake dhewe iki ora kok ora butuh ki ora terus mergo Ndara ki ngerti lereking lelakon bakal kepiye nggone para Pandhawa nampa piranganing Wahyu Trimanggala bakal kepiye Ndara Janaka ki wis krasa to Le
Kersanipun Bapak pripun? Wahyu Trimanggala kawirang dadi 3. Nggih. Siji wahyu katentreman, banjur wahyu keprajuritan. Banjur ingkang pungkasan wujuding wahyu Pulung Ratu. Lah, kowe nek arep ngerti ya. Dewa-dewa wis ana 3 candra iki do geger. Merga wahyu durung ditedhakke ning Madyapada ning salah siji perangan saka wahyu Trimanggala. Wis uncat saka kayangan. Perangan sing pundi, Pak? Perangan sing ndi, Pak? Perangan sing ndi, Emir? Nek kowe arep ngerti sing ketelu wahyu Pulung Ratu. Wahyu Pulung Ratu uncat saka kayangan. Lah saiki mapane ana ing endi ae? Kowe nek arep ngerti tak kandhani. Mapane wahyu Pulung Ratu kuwi ana ing negara Ngastina, mapane nganggane Dewi Banowati. Mula Giri Godanen. Giri Godanen Dewi Banowati ora pantes ning atase wong wedok sing ora netepi darmaning wanita kok nampa kanugrahaning dewa. Permara renang swaya ngambreng kadhe karananing kaswase yen ing marga malatku. Lah terus pripun? Nek kula Petruk kalih Bagong mengke Giri Godhong kalih Dewi Banowati mongko wujude kaya ngene, ora bakal percaya sing ora gelem kena godaning Panakawan. Nggih, Pak. Terus ranane pripun? Kowe meneng aku tak ndumuk kuncuk. Tak njaluk nang ngersaning sing kuwasa, kowe bakal tak sebda dadi wujuding gajah. Waduh. Dadi wujud gajah. Wis menengo rasa kuyan genum sing tanpa guna to, Le. Nggih, Pak. Semare koten prayatna semuriris. Semuriris kopele. Eling-eling. Sang Tilar Semar Badra Titi Sang Hyang Bathara Ismaya. Nadyan to drajating anceplik nadyan to amung drajating batur nanging tinampa kang dadi sedyane. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nah Gus manten nyipta kang putra. Katiga dados wujuding gajah. Ical wujuding lurah. Nala Garing Petruk lan Bagong ana wujuding gajah sak perbata si gedhe. Aku dadi untel-untelan ngene iki piye iki? Wah. Aku kok entuk nggon jembar banget ya, Gong. Apa, Tru? Lho. Iki kok mblendruk iki kaya retok aku dadian. Awakku dadi lemu banget iki piye, Gong? Sik, aku dadi untel-untelan ngene iki piye lho, Tru? Semangka iki siyongku gedhe banget, dawa banget. Lah iki aku dadi lemu banget kaya ngene iki. Kayak sikilku yo nggo mlaku, tanganku yo nggo mlaku, mongko gede banget. Duh, Pak. Piye wae to? Kok aku kena penyakit beri-beri. Ora. Kaki gajah. Ora, cen gajah tenan. Lho. Iki dadi gajah. Mau dadi gajah apa, Mir? Iya. Kowe entuk nggon apa, Gong? Mbok iki untel-untelan kowe. Oh, telale kuwi. Macan. Rekasa iki. Ngrebeki bocah turu. Entuk nggon apa, Tru? Awak karo sikil.
Gareng entuk ngendi mau? Ya apa ya iki ya? Anak bolongan cilik. Kaya bolongan semut. Nek kok ambune tengik iki apa iki? Wah, wis. Mudar kowe, Reng. Bendare kok meneng wae iki. Ora tenan iki tengik tenan ambune tengik tenan iki, Truk. Entuk nggon silet kowe, Reng. Wis. Wah, jan wis. Semar iki nek nyebda jan sak keleme dhewe. Wis ben. Temonono Banowati. Terus nek wis nemoni Banowati. Giri godhone. Giri godhone mbuh piye carane lehmu arep giri godho. Terus nek wis mbok giri godho ben nganti keweden. Berarti iki acarane ngapa kuwi, Tru? Ambu. Muring-muring napa piye? Lah sak karepmu kuwi ning bagianmu niki kowe kok. Waduh. Ora nganti konangan. Ha wis konangan modar kabeh. Wah, mbok aja, Tru. Kowe wae nek, Tru. Kowe sing ngarep kowe ku sing nggon telale kowe. Semar ki jan ora tatanan tenan kono. Piye? Aku njaluk ngersani Gusti ya wis kaya ngono kuwi dadine. Sagu mangkata ora sagu mati ya wae. Nggih. Wah, jan wis. Ayo, diamuk-amuk yo Banowati yo. Ayo budal ana. Yo, budal. Sik ya Pak yo njaluk pamit. Hati-hati aja kaya bocah cilik. Sik. Budal dhewe-dhewe ngayahi kewajibane. Engko sik. Jerone aku nguwatke atine Ndara Janaka iki sing ora ketok kok ming Singondarawati. Mengeri yen sinuwun sampeyan enten pundi kula goleki lho.
maina sumubang nyewang aruna kadinetraning ukarapo sabdaning kukila areng anekara saketar nek ketung neng akung ler wowo sing pene panca pepetoke ngayam wana manguhing pagakan Mastu Rama Sidam saring bawana langgeng mboya pangling ingkang munggah ana ing kayangan ngundarandir bawana ya ngarsa panjenengan ulun Sang Hyang Tunggal mboya pangling sukma wicara Kresna ya Narayana padha kanthi raharja saprapta kita nggih kulup Narayana unamit pasang Kalimantabe tinebihna nyiladuni dumawing tawang tuwang linepatna ing tolak manu ewang mikulun mahardi kengrat sak mangkami jidumateng pisuanipun ingkang abdipun sukma wicara inggih Narayana kepareng wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kulun ya ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana nggih Narayana nokna nggih sampun sanget anggen kawula pundi ana wigati apa teka munggah ana ing kayiwangan ngundarandir bawana sewu lepat jagung pangaksami nuwun sewu mesti kemawon paduka Sang Mahadi kengrat sampun pirsa dumateng mubah musik kawontenan menapa ingkang dados legetan manahing ingkang wayah Punata Ndrawati pukulun pramila walih-walih menapa sak mangke wontenipun ingkang wayah pun sukma wicara sowan menika kula namung badhe nyadhong tumuruning kanugrahaning dewa ingkang sakmangke keduga badhe dipun tedhaken wonten ing jana loka wonten mriki menika Nata Ndrawati wonten ing kayiwangan manjing alamantara menika kula namung minangka dados badal wakiling para kadang kula inggih pun para Pandhawa jenyatanipun kula ingkang minangka nujungipun para Pandhawa kula ingkang pinercaya kula ingkang dipun pitados dening kadang-kadang kula para Pandhawa pramila sakmangke wontenipun kula sowan wonten ing mriki pukulun kula namung badhe nyadhong tumuruning kanugrahan ingkang amasta Wahyu Trimanggala Mastu Rama Sidam sikaring bawana langgeng Kresna wonten timbalan ya pancen bener Wahyu Trimanggala sak mengko bakal matedhak ya tumedhak ana ing Madyapada nanging kawuni ngono nggih. Telung perangan Wahyu Trimanggala ingkang aran sepisan Wahyu Katentreman, ping pindhone Wahyu Keprajuritan. Ping telune ingkang aran Wahyu Pulung Ratu. Ya pancen kepara nyata Wahyu tumurun bakal dadi darbaing para Pandhawa ya mung siji ingkang wajib jeneng kita tampa ya kuwi wujuding wahyu katentreman wondene sakmengko wujuding wahyu keprajuritan ulun bakal masrahke marang jeneng kita nanging sakmengko paringna ngersane kadang ming Jodipati ya kuwi Si Werkudara jalaran ya mung Bratasena ya Werkudara ingkang saguh lan bisa sarta kuwawa
anggadhu wujuding wahyu keprajuritan ya mung dadi wuninga nggih yen to dina sak mengko wujuding wahyu Pulung Ratu wus loncat saka kayuwangan mbuh menyang endi papan dununge dene iki kang dadi kewajiban jeneng kita supaya sak mengko jeneng kita ngupadi lan ngupaya mbudidaya menyang endi dumununging wahyu Pulung Ratu sebab wahyu telu mau mboya bakal bisa pisah kalamun katelune mapaning Pandhawa wahyu Pulung Ratu uga kudu mapan oning para Pandhawa monggo wis pinesti yen wahyu keprajuritan tinampa dening Werkudara lan wahyu katentreman tinampa dening Narayana wondene kang wahyu Pulung Ratu mau padinen sayekting kono bakal manunggal teteluning wahyu kang aran wahyu Trimanunggal ya wahyu Trimanggala nggih Narayana tansah marang pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi pambukaning warana tarlen saking liya playaping ngaluyup menawi mekaten sak mangke kula sagang upadi wonten pundi denengipun wahyu Pulung Ratu Pulun yen to pancen kepara nyata jeneng kita sagu marta diaki tampan ana wujuding wahyu ing aran wahyu katentreman sartane wahyu keprajuritan ingkang mengko keduga jeneng kita pasrahke ana ngersane Werkudara nonton ngestaken dawuh sak mangke kemareng kula nampi kanugrahan saking Paduka Wang Pilun padha menang sinayeng manglung mangruk mining Cakra Baskara mijil saking asta kula ngaturaken manuwun pukulun wondene sak mangke Paduka sampun maringaken wujuding anugrahan peranganing anugrahan saking wahyu Trimanggala ya yen mangkono ulun utusan nglawan jeneng kita marta diaki budal sak mengko pasrahna wujuding kanugrahan ana ngersaning Werkudara nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik kire mangawawur-wuran tengaraning ngajurit gong maguru gongso
ora pangling ingkang manjing Alamantara iki kaya sukmane Kakang Anoman inggih sinuwun inggih ingkang abdi pun Mayangkara ingkang manjing wonten ing Alamantara walah lah kok teko dadi manjing ning Alamantara ana apa Kakang ana kedadian apa nun sewu malah kula pinanggih kalian sinuwun Ndarawati momongan kula inggih sesembahan kula mugi dados ning kawuningan wontenipun kula ketayalan kados mekaten menika awit sak mangkiraga kula kabanjut wonten ing negari Ngastina kula mboten mangertosi sak menika raga kula wonten pundi raga kula dipun banjut dening Nalendra Yaksa inggih pun Prabu Kumbara Yaksa satemah sak mangke kula kecalan dhateng pundi papan dunungipun raga kula sinuwun kagiat risang kabirangu ari nangkul kinempet kempet Kakang Anoman wonten dawuh kawuning ngono ya Kakang anane aku manjing Alamantara iki aku bubar sowan saka ngersaning Sang Mahardika ngret nggayuh sartane nyadong lan uga nampa kanugrahaning dewa ya ki ngaran Wahyu Trimanggala inggih nanging mangerti samengko ingkang tak tampa mung rong perangan wahyu siji kengaran wahyu katentreman ping pindho wahyu keprajuritan inggih dene ingkang ngoncat saka kayangan lan durung tak tampa iki mau ya kuwi wujuding wahyu Kulung Ratu. Lah mula kang saka kuwi ayo bareng-bareng lakuku. Bareng lakune Kakang Anoman ngupadyana ngendi wujude wahyu Kulung Ratu. Monggo kula dherekaken sinuwun. Ayo Kakang Anoman tak dherekake. Siswa matur wereng marang Risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karasaning Hyang Budipati Kumbara Yaksa wis pratom menyang negara Ngastina. Piye kabul-kabusanane? Aturane ngresani sinuwun Prabu Duryudana. Yen samengko lanang juritku sinuwun tegese wi. Teges aku kelakon bisa mbondo ngrangket marang kuandane Anoman. Banjur saiki mapan ana ing alun-alun negara Ngastina. Mula kang saka kuwi monggo ayo tak dherekake supayane sinuwun Prabu Duryudana sak mengko miwiti anggone bekakak wujude kethek putih ingkang bisa tata jalma sinuwun anut lakuning Kurawa nguni ngeling ana patine Risang Abimanyu
Oh, yen mangkono. Digege mangsane digelak wancine gage miwiti bekakak wandane Anoman. Mangka anggro sersumbar mawa lendok bumi kancing maludha kuntara kataka ayo semanten sigra ngasta ujeting bedama nenggih nata ngasina Sang Prabu Jaka Widana mengajab warsani gas janggane dari Sang Anoman ndadak sakoleng mangke ingkang mlajar mlebet wonten ing alun-alun inggih Gajah Binggala. Gajah sabdaning Sang Hyang Semarbatra ingkang dumadi saking Panakawan 3 cacahipun. Nenggih Sang Hyang Nalagareng. Lurah Petra apa dering Lurah Bagong. Nalika semanten mulat nata ngastina sani gas janggane Sang Anoman cinandak wani den telalih lan den uncalaken wani geger Sang Japara Kurawa. Sanghyang tata karana kaya takut maring ya dek ya yung nyokang mawingis wingis wala setan ratatanan ngawur bang nek kurangan Anoman kok arep ditigas kulune menungso ratatanan iki wujude gajah sapa ya Tru? Ambu mudar ora. Sing waton wis waton wis. Gajah apa gajah celengan udu wah jan. Gajah Binggala ngono. Ah Gajah Binggala. Ratu Ngastina ora minggat. Banowati ora masrake wayu pulung ratu lakon amot dene Gajah Binggala. Teka dadyana ingkang nulungi karo jagate Anoman. Ana wujude gajah keleang kabur kangina kendang kebaraten nulungi kelawan aku. Prabu Duryudana ditelali nganti mbuh tibane ya ngaturke panuwun. Utama ngambararum ngambararum sang kusuma
Yatal mawur madu pronto madu pronto Aduh itu Pak ana wujude gajah ingkang ngrusak marang taman putra negara ngamarta Pak negara Ngastina Aduh itu Pak Taman Sari dijur-jur diorat-arik nganti kangenane dadi busabase kaya ngene sapa kowe sapa Nakon marang aku ya iki gajah setu bondo. Wah. Ayo to Kang celak adan ya kan. Sing adan yo men adan kok. Iki kok. Takon marang aku ya iki gajah Binggala. Gajah Binggala. Nah. Banowati ta kowe? Ayo. Muni aku kowe. Banowati ta kowe? Iya aku Banowati iki garwa Ngastina, garwane Prabu Duryudana. Alah telek. Kowe ngaku garwane Prabu Duryudana ning kowe bendinane gaweanmu nginep karo lanangan liya. Sareng-sareng Mas ngono to kowe. Rumangsane apa? Dikira aku ora ngerti apa piye? Aku arep mung wujude gajah kaya ngene kae. Ngerti. Kowe tak takon saiki jawaban jujur. Apa obat? Kowe kok ngarani sing ora-ora karo ratu, karo Prameswari negara Ngastina kowe ngarani sing ora-ora? Aku mbanggep wedokan apa aku mbanggep wedokan pelanyan ngono apa piye? Jangan bohong. Ngaku. Aku tak takon karo kowe, jawab jujur. Iya, Janji. Kowe menawa janong ta kowe? Apa? Kowe tenan karo janong ta kowe? Ngaku wae. Hah, ngaku wae ngerti aku lek mung nginep karo janong ning ndi aku ngerti. Aku kulo ngetotke. Wah, konangan. Aja ngomong ngono ora ya. Konangan modar tenan yo. Aku ngerti kowe nginep karo janong ning ndi wae aku ngerti. Gaweanmu kowe tetek ning guyangan, ya. Batu-batu, Pak. Kowe kok dadi gurem sing sak gelemmu dhewe. Kowe ngarani sing ora karo Prameswari negara Ngastina. Aman. Aku mah mesak karo bojomu e. Aku mah mesak karo Prabu Duryudana e. Kaya bendinane mbok apusi terus dadi wong lanang mung gendulak-gendulik. Glentem. Agak kowe mbelinge ra kira-kira. Lenangan kono dinyangi, lenangan kene dinyangi. Kowe jane macam apa kamu? Mangsane apa? Ora mesake apa piye? Duryudana numpak brana picis iki dienggo ngragati dapurmu kuwi. Wat anu sapa Banowati? Kok wat kok. Wis terus. Heeh, terus kok. Mangsane apa? Agak usahamu ki apa? Dadi wong wedok. Ngladeni Duryudana ora tau. Lesmana kae dikira anak Duryudana karo anakmu apa? Udu dikira anak marutane Duryudana. Ngerti kae aku bapake sapa aku ngerti kae. Mula dadi anak koclok kaya ngono kae. Muni aku kowe. Dikira aku ora ngerti jejak digitalmu apa piye nang HP ku isih ana kok. Kowe tawa kelarangan. Cangkemmu ora. Muni apa kaya ngono ki pantes? Apa kaya ngono ki kira-kira? Apa ya? Apa kira-kira pantes dadi garwa Prameswari negara Ngastina? Mesake Prabu Duryudana ratu perbawane gedhe, ndek bojo kok bojo pelanyan kaya kowe. Batu-batu, Pak. Apik, Gong. Iya, apik ora usah diobah-obahke. Aku mbok tak melu krungu wis meneng. Mengko meng dadi perangane wadidang kok. Diuyak kau. Diuyak. Ora mandek kelakon tak gadeng tak telale kowe.
ombahing samudra tumekeng wentis alon kegulungan ing sing bener ngono kuwi ora gulung-gulungan. Iya. Tak sawang nggonmu tapa kaya jugar. Kono ngapa Werkudara? Mergo aku ngrasa yen to jlitheng kakangku bakal paring kanugrahan ora ngusare Werkudara. Ya. Pancen bocah ingkang lante panggrahita sumurupa. Aku lagi wae saka sowan. Saka Kayuwangan Ngondaran Dibawana sowan ngersani Sang Mahardi Kengrat. Yo, kabul kawusalane piye? Nalika semana pun Kakang nampa piranganing Wahyu Trimanggala. Pun Kakang ngantuk piranganing wahyu katentreman, banjur siadi sak mengko keduga nampa wujuding wahyu keprajuritan. Piye kira-kira trima apa ora? Ya wis. Gandeng aku gawe senuku kanthi srana. Laku tapa brata. Entuk kanugrahan apa wae ndi tak tampanane. Mengano lawang batinmu tak pasake wahyu keprajuritan ngersamu Werkudara. Samimbal wacana kasal pelajaripun Sang Raden Arjuna Koko Prabu nyuwun senjata miturut. Mulat mara Sang Arjuna Asmunira kang kamanungsan ing Arjuna mlayu nglumpruk ngangkul kanpun Kakang menapa kula nyuwun senjata pitulung Koko Prabu menapa badhe kelampan ning atasipun kula sawang paduka Kanjeng Koko Prabu kaliyan Kakang Mas Werkudara sumunar tejane mratelakaken pun mertandhaken bilih paduka kekalih sampun nampi kanugrahaning dewa peranganing Wahyu Trimanggala lajeng sak mangke wonten pundi wahyu pulunging Ratu Koko Prabu menapa badhe kelampah kula piranganing pandhu ingkang boten nampi wujuding Wahyu Trimanggala Koko Prabu bantu Yai Arjuna pun mbok njaluk tulung Yai Arjuna tulung aku Yai Arjuna bantu aku Yai Arjuna Kakang Mbok Banowati iya bantu Yai Arjuna tulung aku ya Yai Arjuna tulung aku mboten mangling Yayi Ratu Banowati inggih Koko Prabu inggih Koko Prabu inggih wonten menapa Kakang Mbok Bat ana wujude gajah ngrusak Taman Sari Negara Ngastina monggo gajah iku ora mung mligi ngrusak Taman Sari Negara Ngastina nanging uga nyamah marang asmane mbayumu aku dialek aku dioman-oman dianggep wong wedok sing pelanyan. Mergo aku lho ngladeni lenangan kala ngene batu lara atiku. Janaka. Lha sekintenipun ingkang dipun aturaken gajah menika leres menapa mboten? Ya bener ning ya. Ning mbok ya tepa-tepa batu aku ki garwa Prameswari. Pun Mbayun njaluk tulung tenan, mun kang njaluk tenan. Jaluk tenan ngursani Janaka tulungan aku gajah kae patenono Janaka Wanodya tama ngambararum sang kusuma ing
nalika semanten Risang Dewi Banwati supe dateng pepaliing Jawata dawing dewa nalikanipun pikantuk wahyu Pulung Ratu mboten kenging singgolan kalian priya laminipun kawandosa dalu kawandosa dinten parandening mangke sigura ngrangkul ungayaning Kang Rayi Sang Raden Janaka wujuding wahyu Pulung Ratu cacaking Dewi Banwati mancing angganing Dyan Arjuna. Aku tulung ana tenan ya Janaka. Aku tulung ana tenan. Inggih Kakang Mbok. Ya monggo engko ngrangkul kowe kok dadi awakku krasa lemes gumes. Kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duwe ta bebayu iki kena ngopo Janaka. Osok wangsulipun ingkang rayipun Arjuna. Sak mangke badhe keduga ngraosaken badan kula ingkang keduga kados dene sumringah seger waras menika Kakang Mbok. Betul, Pak. Yayi Ratu, kula wonten dawuh. Nuwun sewu. Menapa sak mangke sekedinipun Yayi Ratu Banowati mboten ngraos, mboten nggadhahi rasa pangrasa lan mboten ngrumaosi. Kados pundi sak mangke anggen paduka ngrangkul dhateng ungayanipun Yayi Arjuna menika keduga ndadosaken srana oncating wahyu Pulung Ratu sak mangke manjing angganipun Yayi Arjuna lho Yayi Ratu. Betul wahyu Pulung Ratu oncan kok Prabu. Inggih ya men. Wahyu oncan mbok ya wis men. Ora apa-apa Banowati ora kedurungan wahyu Pulung Ratu ning aku iso ngrangkul Arjuna. Betul. Bos aku bagus. Piye? Ayo ora piye-piye. Melu ora? Melu. Dadi subuhan. Wah. Selak wudu antri karo kowe. Moh. Ayo kowe dhisik wae. Yayi Arjuna pun Bayu tulung ana tenan. Inggih Kakang Mbok. Ngenangi dhewe aku. Gendaan ro Janaka tenane. Ayo. Banowati. Iki Janaka kasae. Janaka iki tulungan aku tenan. Inggih sare. Kasae ngelelek karo aku. Inggih. Matenono Janaka matenono. Inggih sare. Ayo. Arep ngamar to kowe? Ayo Kakek. Tak pesenke hotel. Coba nek kaya ngono ki lho njur kepiye. Gajah ora minggat. Kelakon mati dene. Mengkeri ndara. Kakang Semar mbilane karo wujuding gajah. Apa kira-kira Kakang Semar ora ngeman marang derajating wanita? Mboten kok kula ora ngeman karo derajating wanita ning pun sewu to. Sampeyan niku kocap wis dirangkul karo wong wedok terus lali sak kabeh-kabeh. Ngantos mboten saged ngginakaken permana maoni. Permana maoni ki apa? Permana jati. Cobi to disawang gajah niki sinten? Wis ngono bubar. Ya. Setan.
menungso ora tatanan iblis. Menungso ora tatanan iblis lanat kanjingan. Kepanjingan iblis menungso kepanjingan iblis. Kowe to menungsane. Kowe menungsane. Batu-batu dikeplaki kok malah cumar-cumir. Apa mung diambune kok anane ora lancang. Ora njaluk dipalilah karo aku. Balenono. Bedhiagalan tenan. Arek maju rene. Asik. Urung dikeplaki cumar-cumir menungso ora tatanan. Menungso apa kowe? Menungso apa kowe? Menungso apa kowe? Menungso apa? Lho, batu-batu gegem. Kula niki wong tuwa ndara. Kula nek mulih ya ning omah eneke ming tuwa, Mbak ya teng mriki niku pisan-pisan update no. Wedhus tenan kok rayane. Kakang Mbok kula aturi kundur. Batu-batu. Ndara Banomati. Kula nyuwunke pangapunten. Kula nyuwunke pangapunten merga patrape anak-anak kula. Kula nyuwunaken pangapunten merga patrape anak-anak kula sing wujud gajah. Batu-batu aja mbok baleni meneh. Dora, yo. Anoman Pracandha Seta cecak rawon kapimendo. Ayo bali. Kowe momong aku, kowe ora gelem bali aku sing diluputke karo dewa. Yo aku bali. Bedas we, punya. Tak kira wis rampung. Yen mung perkara nyeblake mbarat Kurawa sing durung nrimake Yayi Werkudara rampung ngono ya. Duryudana kakangku Werkudara menungso ora tatal wong lanang sing ora netepi darmaning wong lanang sing wani ngrusak pagrayu kuwi ngopo bojo Kunti Yayi Ratu Banowati balekno wah deloke mlaku dhewe wah
jenang selo ager-ager. Wah. Water kali sesonderan. Apurenta wonten lepat kula sakanca. Ngapunten. Sangga kula kemekelan weruh Duryudana sampeyan ngeraine mau. Yo. Wong ki nek mung kudu tok. Ha nggih. Bojone mlaku dhewe ora disawang. Ha nggih. Pun 4:30. Pun peranganing Wahyu Trimanggala inggih Wahyu Trimanunggal sampun dados tunggal wonten anggenipun para Pandhawa. Yo. Kula ngaturaken manuwun lan kula nderek mangayu bagya awit kasembadan para Pandhawa nggayuh wujuding Wahyu Trimanggala. Inggih Wahyu Trimanunggal. Wis ana panutuping ngatur kula, slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking mriki sak mangke keduga warga ing Sukorejo dalah duwel lan sedaya kemawon pinaringan gangsar lancar wilujeng niring sambikul tebih saking Rubeda cinaket nomering Karahayandara yo Semar dipun tutup karining Gudha Kandara paripurna jaya Wijayanti matur nuwun.